Rutinitas sing diulang terus saben dina ya kue buka-buka gorden karo jendela, nggugah anake, lanjut beberes omah. Tapi engko disit, tak ngumpulna nyawa disit, guys. Jeneng moni krak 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 ki balunge, guys. Lanjut gorden karo jendelane tak bukaki ya ikin mantan remet-remet lah wong jam 5 lebih sitik ya guys. Lanjut gorden karo jendela ruang tamu juga tak bukaki guys. Kamar buri juga iki gorden karo jendelane. Bar gue lanjut inyong gugah anake guys, anak lanang ya kontangi kon sholat. Lanjut anak wadon juga tak gugah kontangi. Bar kue inyong nembek nyapu guys, nyapu kamar buri disit, ngono nyapu ya urut. Bar kue lanjut ruang TV guys. Longane disogrok-sogrok ben resik kabeh. Nek resik toli diambah kepenak ya guys. Rasane seneng pokoknya nek jogane resik. Lanjut kamar ngarep juga diseak-seak, disapu-sapu kamare anak iki guys. Dilap wis padang kayak guys Ruang tamune juga disapu-sapu, diseak-seak akeh banget ki resik guys. Ya semut, ya bribik. Turunane juga kita sapu juga guys. Ya wis disit.